أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب
التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم wala tangkihu lan aja nikah sapa sira kabeh al musyrikati ing bira-bira wadon musyrikah hatta yu'minna hingga padha iman sapa musyrikat wala amatun lan yekti utawi wadon amat budak mukminatun kang mukminah kang iman iku khairun luwih bagus min musyrikatin tinimbang wadon musyrikah walau a'jabat senajan gumunake sapa musyrikah kum ing sira kabeh wala tunggihu lan aja nikahake sapa sira kabeh al musyrikina ing bira-bira lanang musyrik hatta yu'minu hingga padha iman sapa musyrikin wala abdun yakti utawi budak mukminun kang iman iku khairun luwih bagus min musyrikin tinimbang lanang musyrik walau a'jabak senajan gumunake sapa musyrik kum ing sira kabeh ulaika utawi mengkono-mengkono musyrikat musyrikin iku yad'una ajak-ajak sapa musyrikat sapa musyrikin sapa ulaik ilan nari marang neraka wallahu tawi Gusti Allah iku yad'u ngajak-ngajak sapa Allah ilal jannati marang swarga wal maghfirati lan pangapura bi idznihi kelawan izine Allah wa yubayyinu lan mertelaake sapa Allah ayatihi ing bira-bira ayate Allah linnasi kedue manungsa la'allahum supaya annas iku yatadzakkaruna padha tampa pepeling tampa pituduh sapa annas. Surat Al-Baqarah
Ayat ingkang kaping 221 tentang hukum pernikahan antara orang mukmin dengan orang selain mukmin atau orang kafir. Jadi beda agama. Niki sampean ben paham. Jadi Quran itu memberi penjelasan yang sejelas-jelasnya. Dan janganlah kalian semua ini menikahi wanita-wanita yang kafir. Sampean wong Islam jangan menikah dengan wanita-wanita kafir, sehingga wanita-wanita yang kafir dia beriman. Coba nek dhek iman menjadi mu'allaf, silahkan dinikah. Ngoten niki. Jadi sama agamanya sama, menjadi orang yang Islam. Allah memberi penerangan yang sejelas-jelasnya. Daripada kamu ini menikahi wanita yang kafir, walaupun kamu mengaguminya, wayune luar biasa, itu lebih baik wanita yang menjadi budak tapi dia beriman. Ada nih. Ini ada sebuah asbabun nuzul. Jadi sebab-sebab ayat ini diturunkan oleh Allah. Di dalam tafsir An-Nawawi, wasababu nuzuli hadhil ayah ma ruwiya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'da Mursid bin Abi Mursidil Ghonawi ila Makkata dan seterusnya. Jadi ayat ini wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Ini ada sebab. Jadi mulane Quran diturunkan ini hampir selama 22 tahun lebih. Ini ada peristiwa, ada peristiwa, ada peristiwa. Begitu ada momentum, ada peristiwa, Allah akhirnya menurunkan ayat demi ayat. Nonton niku. Jadi sidik-sidik pertama kali Kanjeng Nabi menerima wahyu yaitu surat Al-Alaq. Dari Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, 5 ayat. Ini pertama kali. Nah, tadi ketika waktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus seorang sahabat yang namanya Mursid bin Abi Mursid Al-Ghonawi menuju ke Mekah. Apa tujuannya? Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini berada di Madinah, jadi mengutus Mursid, kamu ke Mekah. Ada orang-orang Islam yang harus kamu bawa ke Madinah. Tujuannya itu supaya bisa ke Madinah. Parani wae, parani, ajak ke Madinah. Tapi ketika kamu nanti membawa orang-orang Islam yang ada di Mekah, ini harus dengan cara sirron, rahasia. Engko nek ketangkap orang kafir.
Dumadaan mursid ini ketika datang ke situ ditemui seorang wanita. Cuma dia wanita yang kafir. Namanya Inak atau anak. Nah, niki wayu rupane. Sampai dia mengatakan faltamasat al-khalwah faqala waihaka annal islama hala baini wa bainak. Seorang wanita ini merayu, dia ingin berbicara, dia ingin ngobrol, tapi harus di tempat yang sepi. Wanita tersebut, ayo Thomas, kita jagong berdua. Atau niki ibarate, kira-kira nek entuk kula niku ya pikir-pikir kula niku. Seger kata niki. Bang kira-kira entuk Kang Isman ya mbah ya. Ngoten iki. Sami mawon ya. Mursid ini mengatakan begini, Mbak, mohon maaf, Islam ini memberi batasan antara saya dengan kamu. Harus ada aling-alingi, ada satir, ada tutup. Ngoten. Dadi pokoke aja ndung jagung ngono sing kepenak kaya ngoten lah. Ngoten iki. Terus akhirnya seorang wanita ini merayu. Bagaimana Mas, andekan engkau peristri bagaimana? Aku nikahi ndak apa-apa. Wis aku pek ae, aku pek. Ngoten iki. Kira-kira sampean ngrabeni aku piye? Dijawab, aku itu ya gelem-gelem ae, saya mau-mau saja. Cuma hal ini harus saya kembali ke Madinah dulu. Saya harus lapor kepada bos saya, yaitu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, diperbolehkan atau tidak. Engko nek Kanjeng Nabi memperbolehkan, aku ya gelem. Nek Kanjeng Nabi ngelarang, aku ya mau. Datang dari Mekah ke Madinah. Sowan ana apa mursid? Saya mau bercerita ya Rasul. Tadi saya datang ke Mekah ini, saya membawa orang-orang Islam yang masih tersisa di Mekah. Akibat Kanjeng Nabi kan hijrah dari Mekah ke Madinah, ada sisa-sisa orang-orang Islam. Ngaten iki. Tahu-tahu itu ada wanita cantik. Intinya to the point-nya dia minta saya nikahi. Sayangnya dia ini musyrikat atau dia ini wanita kafir. Bagaimana ya Rasul? Terus Kanjeng Nabi niki terus entuk wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, wala tankihul musyrikati hatta yu'min. Kena mbok nikah, tapi dengan syarat dia harus menjadi orang beriman. Karepe menjadi orang muslimah. Lah nek ndak mau gimana ya Rasul? Alung kowe ngepek wong wedok senajan wonge budak, senajan wonge buruh, tapi dia beriman. Malah lebih baik. Ngoten iki. Mulane saya tegaskan lagi bahwa perkawinan beda agama menurut pandangan Quran niku mboten kena. Ngoten iki. Lah niku nek ana sing ngenakno monggo lah. Ngoten iki. Wala tunkihul musyrikina hatta yu'minu. Begitu juga orang-orang yang lelaki yang musyrik atau kafir, ya tidak
bisa dia dinikahkan dengan wanita yang beriman. Ana bocah lanang gantenge luar biasa, tumpakane mobil Pajero, ngerayu anake wedok sampean, cuma sayangnya dia beda agama. Ini ya tidak boleh. Jadi sampean di anak wedok ya aja dinikahno. Kecuali kalau memang lelaki tersebut ini dia mau beriman, menjadi orang yang Islam, akhirnya sama-sama Islamnya terus dinikahkan. Lah nek ndak mau lelakinya gimana? Carilah walaupun dia adalah seorang buruh, hamba sahaya, budak, lelaki, tapi dia beriman. Jadi di sini itu tentang iman ini adalah luar biasa, lebih berharga daripada dunia dan seisinya. Ngoten iki. Mulane dulur lanang kula mul iki nek ana wong wedok ayu ning ora beriman ya aja mbok toleh lho, ngoten iki. Ngoten iki. Masyaallah. Ulaika yad'una ilan nar wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati biidnih. Mereka orang-orang yang musyrik, orang-orang yang musyrikah, lelaki yang kafir, wanita yang kafir, ini dia mengajak ke neraka. Mulane iman ini harus kukuh, Islam ini harus dipertahan. Bagi kita orang Islam ini harus punya satu keyakinan, aku mati-matilah, pokoknya saya mati harus dalam keadaan Islam, keadaan beriman dan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Aja aku mati-matilah nek wis kekarep aku serampung kabeh, cara dunya aku wis akeh, malah hawel sampai nek mati. Umpama ditari malaikat piye tak pateni saiki, waduh kula niki lagian muncak-muncake duwe donya, kepengin mangan sing seger-seger are. Kira-kira malaikat gelem mbok suap ben ora mati karepe ngoten. Tapi ajal ndak bisa seperti itu. Kalau datang ya sudah. Mbok tolak kaya apa ndak bisa. Karena itu adalah sudah ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah Allah ini mengajak kepada kita semua, diajak untuk menuju ke surga dan menuju ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu Allah itu menerangkan bagi manusia termasuk kula panjenengan sedaya. Ngaji kaya ngene iki ben paham tentang keterangan supaya kula jenengan iki la'allahum yatadzakkarun, menjadi hamba-hamba yang mendapat pituduh, hamba-hamba yang mendapat satu peringatan dari Allah sing intine iman itu harus dikuatkan. Ngoten iki, harus dikuatkan. Ya terus aja serik karo wong liya, jangan. Ngoten iki. Mulane kula jenengan iki harus kaya ngoten iki, apa meneh bolo padha islame, kita sing rukun, janji selama dia masih mengucapkan la ilaha illallah iku ya dulurmu kabeh ngoten iki. Senajan wonge melarat, wonge sugih, wonge pangkat utawa wonge ora duwe, wonge elek apa ganteng apa ayu, ketika membaca kalimat la ilaha illallah ini adalah orang-orang yang beriman. Ngoten iki. Abot lho kalimat la ilaha illallah ngoten iki. Wa yas'aluna lan bakal takon
sapa kaum ka ing sira anil mahidi sangka perkara haid. Kul dawa sapa sira Muhammad huwa utawi haid iku adzan kotoran. Fandazilu mongko padha nyinggrea sapa sira kabeh an-nisaa ing pira-pira wong wadon fil mahidi ing dalem nalikane haid. Wala taqrabu lan aja marek-marek aja merak sapa sira kabeh hunna ing nisa hatta yadhurna hingga suci sapa nisa. Fa idza tatahharna mongko nalikane wis sesuci sapa nisa, faktu mongko nekanono mongko ngumpulono sapa sira kabeh hunna ing nisa min haitsu amara sangga ing dalem endi sekirane perintah kum ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah. Innallaha satamene Allah iku yuhibbu demen sapa Allah at-tawwabina ing pira-pira wong kang padha tobat, wa yuhibbu lan demen sapa Allah al-mutatahhirina ing pira-pira wong kang sesuci. Ayat ini menerangkan tentang haid. Jadi suatu ketika niku Kanjeng Nabi niku ditakoni karo sahabat tentang masalah haid. Ya Rasul, haid niku pripun? Kanjeng Nabi niku nek ditakoni mboten terus dijawab. Karena apa? Kanjeng Nabi niki selalu menunggu wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Dewi sampean kalih kula nek ditakoni langsung tel langsung dijawab. Kanjeng Nabi kendel. Mulane Kanjeng Nabi tenggene surat An-Najm, wa may yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apapun perkataan Kanjeng Nabi ini adalah merupakan wahyu dari Allah. Jadi orang ngawur Kanjeng Nabi niku. Mulane sampean kalih kula niku wis bejo banget. Alhamdulillah didadekno wong Islam dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi umate Kanjeng Nabi niku jangan sampai menjadi umat yang bahil. Jangan sampai menjadi umat yang medit. Tak dongakno dadi umate Kanjeng Nabi menjadi umat sing sugih. Suatu ketika niki kula nerangno teng hadis. Ketika Siti Aisyah pada tengah malam ini dondom nganggo dom jarum. Begitu dom mencelat, lampu mati. Wong niku nek susah yang dikatakan musibah, sekecil apapun ketika hati merasa sedih itu namanya musibah. Dom mencolot niku kira-kira niku susah apa ora? Susah. Itulah musibah. Lane sekecil apapun kula jenengan nek atine kok ketoke susah, kita ucapkan untuk membaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Orang pendane ana wong mati tok inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kepleset inna lillahi karena apa? Wong kepleset iki ya susah. Ngoten iki. Diwenehi slamet sikile ora buret alhamdulillah. Jadi enak dadi wong mukmin iki sebetulnya. Saya teruskan ketika susah. Datang Rasulullah masuk ke rumah. Masya Allah niki. Ketika masuk di rumah niki wajah Kanjeng Nabi niki ngungkuli lampu niki. Biar bersinar bendir. Dom niku ketok di pundut Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha.
Kagum Siti Aisyah. Lho, wajah jenengan niku sing kok iso kados mekaten niku pripun ya Rasul? Kanjeng Nabi dawuh, cilaka keduwe wong sing ora iso ndelok aku. Celaka bagi seseorang yang tidak bisa melihatku. Wong aku ki padange kaya ngene. Wong padha ora roh niku celaka. Nah, ngaten iki. Lah terus Siti Aisyah bertanya, lah orang yang tidak bisa melihat panjenengan itu siapa? Waman la yaroka. Siapa orang yang tidak bisa melihat panjenengan ya Rasul? Jawabnya Kanjeng Nabi, al-bakhil, yaitu orang-orang yang medit. Orang sing medit. Siti Aisyah bertanya lagi, wa manil bahilu, orang medit itu siapa ya Rasul? Kanjeng Nabi menjawab, ketika asmaku disebut dia tidak membaca sholawat kepadaku, itu adalah orang yang medit. Dan kula jenengan dadi wong sugih kepenak to anggere sebut Kanjeng Nabi untuk membaca sholawat, itu jenenge ora medit. So mben iso ketemu karo Kanjeng Nabi, bisa melihat ngoten iki. Wis muga-muga mawon. Kanjeng Nabi ketika ditanya tentang masalah haid, akhirnya mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, qul huwa adza. Haid ini adalah kotoran. Dadi wong wedok niki sudah diwenehi fitrah dening Allah Subhanahu wa taala. Ora ana wong lanang ki haid, dak ana sing haid iki wong wedok. Ngoten iki. Wis apa-apano ya jan haid ngoten iki. Ana sing petang di, ana sing sedilu, enten sedina sewengi rampung. Ada sing 6 hari 6 malam, 7 hari 7 malam. Ada yang sampai 15 hari 15 malam, ada yang full sebulan penuh. Ngeten iki sampeyan ora ngaji ora pati mudeng. Ngono pamane wong bebojoan niki, seorang suami bertanggung jawab tentang ibadahnya seorang istri. Dadi nek nganti bojone sampeyan iki udah ngibadah, dak iso masalah haid, dak iso adus jinabat, iki yang bertanggung jawab penuh adalah seorang suami. Mulane bojone sampeyan nek ngaji aja mbok rawehi ya Pak ya. Nek iso malah di beteti, ayo ngaji. Senajan dirawehi wong kono-kono, ibu-ibu padha ngaji. Ngoten iki lah umbarno. Sampeyan kudu ngaji, ora ngerti perintah Gusti Allah malah susah sampean. Mulane kaya ngaji ngeten iki sebetulnya memberi penjelasan penerangan iki bapak-bapak iki ya rada ringan. Dadi kiai sing ngetek ngecopres cerita terus ngoten iki. Ben haid ini paham. Ngoten iki. Adalah kotoran haid itu. Makanya seorang laki-laki ketika istrinya haid ini harus dia jangan dekat-dekat. Artinya apa? Engko nek wong lanang ini nek syahwatnya besar, syahwat ini ada orang itu yang tipenya tipe lelaki atau mungkin wanita yang mempunyai syahwat ini hiper. Hiper ini adalah sing ora iso ditahan. Gedhe syahwate lho ngoten iki. Gedhe syahwate. Wis angger perak karo sing wedok ngoten langsung ngoten iki. Lah ini dikhawatirkan ketika haid niseh-sik. Ngoten iki. Hatta yatuhurna, sehingga wanita ini sampai suci. Ngoten iki.
Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Ketika wanita sudah suci dari haidnya, wis monggo bapak-bapak silahkan sesuai dengan perintah Allah, wis sameh mbok garap sameh mbok apakno iku urusane sampean. Memang bahasa Quran seperti ini. Yang penting innallaha yuhibbut tawwabin, Allah ini cinta terhadap orang-orang yang bertaubat, wa yuhibbul mutatahhirin, dan Allah ini cinta kepada orang-orang yang sesuci, yang bersih. Ini ada satu pertanyaan sing mungkin iki bapak-bapak muga-muga ora ana sing lakoni. Niki kula niku nek ngaji terbuka mawon karena ini hukum. Bareng ngono iki bojone wedok iki nek rada nganten anyar. Begitu haite wis rampung, akhirnya dia ndak mandi. Ora mandi haid. Sisan wae wong aku seminggu dak kumpul karo bojoku sing lanang. Adus engko sisan ya 2 and 1. Siji gawe loro gawe. Ndak boleh, Pak. Yang dimaksud suci di sini tuh kalau haidnya sudah bersih terus mandi haid. Wes nek bar iku lagi kumpul bojo. Nek dia kok waktu iku kok dia belum mandi senajan wis resik, itu belum dikatakan suci, masih wilayahnya haid. Dosa. Pak, tak kandhani, Pak. Ngoten iki. Cetha mboten kula nerangno? Ngono. Ngelmu ngeten iki aran lho ngoten iki insyaallah. Senajan ana petir ana bledek wau. Kula kuwi kudu ketir-ketir kok. Mulane bareng loh mul mriki kula rada ayem wis takone nyekel kok petire ngene. Aku nyekel mik niku rada bediding. Kula ku nek ana kuilat ana anu ngoten niku rada trauma asline. Tahu kesawanan tak terangno jenengan ku rumangsaku kilate nang kene padahal kula nang kidul dalan. Mulai wis kesawanan kula bantu wae. Nisa hukum utawi pira-pira wadonira kabeh iku harsun gugur minangka sawah lakum kedue sira kabeh. Fatu mongko nekanana sapa sira kabeh kum ing Fatu mongko nekanana sira kabeh harsakum ing sawah ira kabeh anna halih kepriye siktum karep sapa sira kabeh. Wa qaddimu lan dingenna sapa sira kabeh li anfusikum marang pira-pira awak ira kabeh wattaqu lan wedya sira kabeh Allah ing Allah. Wa lamu lan ngertenono sapa sira annakum ing satemene sira kabeh iku mulakuhu wong kang pira-pira wong kang bakal ketemu Allah. Wa basyir lan bebungao sapa sira Muhammad al mukminina ing pira-pira wong kang padha iman. Niki ngajine slot seru ning yo ngaji hukum dadi ora apa-apa. Wong wedok niku wanita-wanita istri-istrimu itu adalah sawahmu. Dadi wong wedok niku digambarno Gusti Allah niku ibarat kaya sawah. Ngono. La fa'tu harsakum annasyitum. Sawam iku petalono lho ngoten iki karepe. Tekanono iki karepe petali. Cangkuli sesuai dengan kekarepamu monggo kersa. Oh ngoten iki. Warep jenengan niku karo napa niki mleding ya lah ngoten iki. Metal karo mleding ngoten iki. Niki penting kula aturake niki. Sesuai dengan kehendak karepmu. Ngoten niki. Ning dahulukanlah awakmu. Dadi sing tukang rayu ku sebetulnya seorang lelaki ngoten iki. Mulane bapak-bapak iki ya kudu pinter ngrayu karo bojone, aja pinter ngrayu karo tanggane aja nggih. Karo bojone dhewe dirayu. Ngoten jenengan aja ngeti kula terus lan jenengan ngrayu sinten iki? Aku yang ngrayu guling ku aja. Pancen duwene guling. Ngoten iki. Ya nek kula saat iki jujur ngoten lah. Ana guling ya guling ngoten.
harus didasari dengan wattaqullah, bertakwa kepada Allah. Jadi yo metal nang nggone sawah ya kudu reti wewaler, harus tahu tata cara yang baik sesuai dengan agama Islam yang dituntunke oleh beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten iki. Dadi sing penting jangan mengikuti aturan-aturan orang Yahudi. Niki tak terangno di forum ngeten iki. Dadi wong Yahudi niku nek ngumpuli bojone wedok niku tidak di tempat yang depan, tapi di tempat yang belakang, dubur, ngoten iki. Ndak boleh Pak Kaji. Ngoten. Tempate iku wis nang ngarepiku pancen memang. Ngoten iki. Nek ana pondok pesantren iki bahasa ngeten iki biasa nek nyeritakno ngoten iki. Niki saleh hukum ngoten iki. Dadi aturan Allah Subhanahu wa taala diwenehi dalan kaya ngoten iki, ya wis itulah sawah itu ya ada di depan itu, tidak yang di belakang. Nek belakang itu berarti mengikuti kaumnya Nabiullah Lut alaihi salam. Laki-laki bersenang-senang dengan laki-laki. Akhirnya lewatnya jalan belakang. Mula Allah terus menurunkan azab, dilempar batu dari langit. Akhirnya ya kobong kabeh kaya nanggone pelumpang ngoten nika pom napa niki depo pom niku ngungkuli tenggene Sadem niku wah wis terbakar kotanya, mati sampai sekarang. Gara-gara napa? Laki-laki bersenang-senang dengan laki-laki, akhirnya lewatnya jalan lewat belakang. Niku jenenge diarani liwat atau kaum Nabiullah Lut. Sehingga ketika kita itu diberi harapan oleh Allah, wa'lamu, maka ketahuilah annakum mulaquhu, kamu semua ini bakal ketemu Allah. Bahwa kapan nanti pasti kita akan ketemu dengan Allah, alias mati. Tapi ketika kita itu berusaha, ketika kita ini kepengin menjadi apik, kepengin untuk mengikuti ajaran Allah, ajaran Rasul lewat dengan pengajian-pengajian ini, akhirnya kita ini menjadi orang yang iman. Lah orang yang iman ini Allah dalam satu firman-Nya, wa basyiril mu'minin, wahai Muhammad, orang-orang yang beriman laki-laki dan perempuan ini tolong berilah kabar kebahagiaan, yakni akan ditempatkan di tempat yang diridhai Allah, yaitu surga Allah. Amin Allahumma. Semoga kita termasuk orang-orang yang beriman, orang yang selalu kukuh dalam menegakkan agama Allah. Semoga menjadi hamba-hamba yang sholihin, hamba yang tunduk terhadap aturan Allah dan Rasulnya. Kita hidup dunia sampai akhirat, semoga kita terselamatkan dari siksa neraka. Amin Allahumma. Al-Fatihah.